Modar tenan aku. Aku ya ora tau perang kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu pletak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Bagong gembilo sirahe gleleng pacahe jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Sadya garpu guwa garpu. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah iki diapure Bagong. Dasar Baranyata. Surtayu aja kendhak jika karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju. Wisata dina iki. Omongane teng plethot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Baranyata pecah ndasmu jajalan. Mati kowe. Sapiamu. Wah. Weruh pemandangan iki to. Setan kok Bagong. Lah kok ngeleng-eleng masa laluku. Jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Mati. Panus maning jajalan. Kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajahe kok nyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani baliya marang bebener. Yen ora tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek moncon tutang padha. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu aja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata Jawrata imbang yen padha-padha. Iki nata Mandura Prabu Baladewa iki.
Lho iki. Wah, menungso ora tataran iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong treca kowe. Iki Baladewa kok nggo graji? Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuk ping rasa jati. Tan kawusa manjing wonten Gupit Sanggar Sangarup. Nunu gandha sapunalika semanten Ki Lurah Bagong ingkang tansah suka parisuka madyaning Taman Negari Ngastina. Yutama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma apik tenan. Aku seneng abdi-abdi iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negari Ngastina Ki Lurah. Wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke pahite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Mekaten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku. Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat. Menika gumantung panjenengan nginipun tanggel jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Umami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatoke. Oke, dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wantun wani. Umami Kurawa badhe ngroyok panjenengan. Tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinten Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe. Kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene, terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna kaliyan Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya
Ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah ming kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, mundur ya teles, maju ya teles. Inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus endi? Nek Ngastina iki mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Pinjangane mboten sak ditulisi ndak ngetarani. Nggak kebacut Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki Dede selalu napa? Selalu. Selalu kok selalu. Niki sandal jepit muran. Dibuang Depate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi? Dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang Bapa ing Sukalima. Nuwun mapunten Mremban, kula bikaken korinipun Mremban. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Waluh gembal manyor-manyor duk ning dungkul wana diajalah Saraswati wana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina Gusti Ayu. Inggih Bapak Nemban, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanapati Arya Sengkuni, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Wonten menapa dene Paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajaipun mengko wigati Mremban. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelapuranipun Emban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng Paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten. Namung mitra caturipun Emban. Bilih nuwun sewu Emban menika nyumurupi glibetipun Piyai Kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken Piyai Kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng Emban menika kala wau naminipun sinten kok banget-banget nyamah-mangasmaning Banowati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alendra, teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana.
Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Alendra Ngastina lho Penemban. Kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada mbungkuk-mbungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng penyanipun Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Nalendra Ngastina. Oh, upami bae kakang menika kecepeng dening Begawan Dana badhe kula rajang-rajang kula Brambang kaya kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Loh. Jan. Waduh, Dik Mate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to mangsa, Mang. Niki rak wujude Bagong to. Niku Panakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Oh iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong randhe hidup isin. Kowe ora ngilo karo githokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Aye dengkulmu meloncat ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jeleh mapan wonten negaring Astina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wae bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora kok rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ngaten Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun Penemban sampun. Menawi ngantos ingkang ngraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna kaliyan Prabu Duryudana nanging kula tresna kaliyan Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negari ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Astina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Ning gak diru ngapa-ngapa ya aku mati. Batobatan mboten napa-napa, mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan. Inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni.
Kersamu piye Penemban Duna? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakun jaran kowe Bagoman. Aku sing kudu tanggung jawab. Ora panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos. Sembah kula ngendharaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nah aku lara kowe melu lara. Inggih. Nah aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-antos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Sanjenip. Luk. Inggih ngestaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun malih kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku isin awakku lethek e. Bapakmu. Nek kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih pokokipun mengki kula ladosi. Dar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo gareng nek ngerti sapa candase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos ki Lurah. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin mung Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangana kerjane Bagong. Keperanggul munggih ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya munggih ngaloka wiladalah setan ratatanan jebul bener ngendikaning Bapa Penemban Durna lan Paman Pati Sengkuni sing manjing dadi durat moko ning taman mung gedhe bal 17 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Panjen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah.
bis jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, njane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep mepalangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki makar omong apa ya. Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tak totohi pecahi dada wutahing marus. Lho, wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu tak hukum picis tak iris-iris awakmu. Maju legane kantiku Kartomarma Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu cobanan legane atiku parat kowe. Gayamu sepiro? Modar tenan aku. Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu pletak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut, ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Satyon Garbo Guwa Garbo. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah iki diapure Bagong. Dasar Baranyata. Surtayu aja kendhak sika karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju. Wisata dina iki. Omongane teng plethot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Baranyata pecah ndasmu jajalan. Mati kowe. Sapiamu. Wah.
ping pira cemengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasaku kian cangem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durmagati ora mundur nekuk penjalen golek dalan nyangkal putung konangan aku dadi apa mutar sita iki mati piye Cit? Ora karo-karuan man. Sampeyan ora weruh. Bagong ngampuhe raja sama. Sesaka Sentyaki dadi Gatotkaca. Sesaka Gatotkaca dadi Antarja, sesaka Antarja dadi Antasena. Bareng kula maju. Saka Antasena dadi wong lemu banget. Oh. We apa? Wedok. Oh, kula maju tek langsung digwasur rai kula bres. But ngono candak. Tangan kula cek banting but kuku kula buyer terus ndake mlontrake kotang. Oh. Jejelke cangkem kula, Man. Mandluk ngoten. Waune kula ora dong bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun. Wah. Wareg, perang wareg lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye Kakang? Oh, Bagong cundha manik jeblok ketemu bareng. Kaya tau weruh pemandangan niki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, jembiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon marang Jabanon sinawi wah panus maning jajaran kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajake kok
nyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani bali marang bebener. Yen ora tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok wetek monco tutang padha. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Raja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata, Jawrata imbang yen padha-padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki menungso ora tataran iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Aja omong treca kowe. Iki Baladewa kok nggo graji? Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandhingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane wae mati tra, mati tra. Wah, setan langka. Ayo. Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan aku. Ing atase Kyai Nenggala ki pamane satru sekti. Nenggala ki tamake Gunung Jugruk Segara Asat kok kalah karo Graji Japure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa diukum kowe Bagong balas. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebaja tresna pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah menawi kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Taru Banowati. Terus endi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kualik aku. Yai Ratu Banowati. Kula wonten paring adawa. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa terus dadine pun Kakang? Kok Prabu Baladewa. Kok Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat. Beneran kok preso Jamal Jamal Mirdad. Ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Panakawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati. Aku Bagong. Tobat. Pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dangdung. Ngono.
Denyanyi kok ora sampun saged unggul mersapura Pandhan Kurawa. Heeh. Aja kuwatir. Merga aku ki percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong ki nek tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun sewu ning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Sumene sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih ngersakaken dawuh. Ning ada ndok cecak. Kenaming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih ngestaken dawuh Sing gedhe menan. inggih ngestaken dawuh Karo ndok kebo. mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih ngestaken Kowe kepekarem aku. inggih. Mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken. Rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken ki ora ayo. Ngaso. Pusa oyon
Jongleng indriya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamangku sang dia utama nalendra muda Nuwun sewu Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka. Kepareng Orayi para ngaturaken pambagi ana krami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu. Kula pundi Candaka panglingga murda. Mugi kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula non sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Raka ing Darawati. Kresna kakangku Werkudara piye? Raharja utawa aku ngaturke bektiku kunjuk Kresna kakangku. Dimas ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat Koko Prabu bekti kula kunjuk. Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Niki kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu estunipun wale-wale menapa anggen kula ngatur rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes namung badhe kula suwuni supados paduka kepareng wanyara widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi ingkang boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah krana nadyan boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta ewadene tasih wonten sambung rapetipun kaliyan para nayaka punggawa lan abdi negari Ngamarta. Liripun kados pundi paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten. Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana. Nalika dinten ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata lumantar margining pasumpenan bilih Kyai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng Koko Prabu malah sareng kula taliti Ki Lurah Nayantaka anggenipun gadah damel nalika semanten mala kramakaken salah satunggiling atmajanipun inggih menika Panakawanala Gareng Petruk Sumawana Bagong nanging dereng pana anggen kula angertosi sinten to ingkang badhe kapala kramakaken dumadakan sampun jugar anggen kula nglampahi nindra Koko Prabu sasmita menika kala wau mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang kumitirane ngastoane ngasto dereng ngantos paripesama Imbal Wacana
Kasarene mbletek-bletek saking ketebian iki nata Mandura Prabu Baladewa ingkang sowan wonten Garing Amarta karya kaget Kang Samya Bulan. Koko Prabu adamel kagiat sotaning manahipun ing Raying Amarta. Krana paduka mlajar-mlajar wonten menapa Koko Prabu? Koko Prabu wonten menapa? Boleh kakangku ning apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadhawadana. Mugi andhatosna ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika mboten saking negari Mandura, nanging kula sowan saking negari Ngastina. Lan menapa ingkang badhe lan sampun kelampan wonten Garing Ngastina badhe kula kunjungaken kersa paduka Yayi Prabu. Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Yayi. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis anggenipun Yayi Prabu Duryudana ngrumaosi sawetawis wekdal mboten saged atut runtut kalawanipun Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purna anggen kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sawanipun nemban. Munjuk atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wantun anggebang Yayi Ratu Banowati. Sareng kula nyataken sinten ingkang boten kejot manahipun mugi andhatosna kawiringan ingkang wantun telanyakan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati. Mboten sami kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kucepipun para Pandhawa Yayi. Wasane Bathara Wayahtura jagat. Koko Prabu, menapa sampun teliti tuwin sampun pono anggen paduka mas paosaken. Lah kok namung Bagong kemawon kok wantun ngewat dhateng Nyai Ratu Banowati menika ora menawi miturut ingkang Raying Ndarawati menika mboten pinanggih ngakal, mboten ketemu nalar Gusti to. Sing weruh ki aku, kowe aja maido. Aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujude Bagong. Malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para Sada Kurawa. Pun Kakang wae nadan liga Kyai Nenggala wae diwirang-wirangi karo Bagong. Apa tumon ing atasipun Kakang dikembari wujud Baladewa. Nanging Janaka menika kala wau tlanjangipun mbok menawi anggenipun lumajar. Tan wurunga namung badhe jumujuk wonten ing Karang Kadempel. Nai wonten menapa-menapa ing temanduk dhateng pun Bagong, mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun. Koko Prabu ingkang tanggal jawab, aku tanggung jawab. Nyatane aku weruh wujude Bagong. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ora sandadak nanjeki karo Baladewa. Wah, jlamprong kaya Wadawatana ndak nekat tumindake. Mbok dimati.